dugi doan didelok koyo gubuk elek. Nggih. Tapi dideki nang ati iso beningno ati. Lah asine jenenge niku sinten Jobranti. Lah longgor Mbah tuwek longgor kan ibarat koyo piring longgor piring towek ngoten iki kasih. Lho, ngantek tuwek gak rapi padahal teng mriki niki kadang-kadang ketok macan ngoten iki. Macan kan kodame kelebihane dhek. Lah macan iku bukan sosok gaib. Istilah cara sampean iku mempunyai ilmu yang tinggi. Iya. Kodam, percaya kodam sampean? Nggih. Lah kodam itulah timbul macan. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapake diparing asma sinten? Lek jeneng kula niki Kawata. Jenenge embong genjik asline Asmati. Lah si wong tuwek-tuwek niku ngekeki kiai keramat. Tetese mbahnya niki juru kunci Mbah Longgor. Nggih. Makam niki sekalian makam umum. Sekalian nggih, umum. Ngoten lho. Niku, Pak, sejarahipun makam Mbah Longgor niku pripun, Pak? Mbah Longgor niku nggih wong awak dhewe kan kantun nerusaken crita nggih ya. Nggih. Lah ceritane niku sing babah desa Ngampungan riyin. Ngoten lho. Lah sing babah desa Ngampungan niku termasuk Mbah Longgor kali Mbah Sampurna. Ngoten. Mbah Sampurna tengetan mriko enten ya. Ngoten. Terus sejarahnya pripun, Pak? Napa beliau itu dari dulu itu dari Majapahit apa gimana? Nah, itu niku napa niki Majapahit cuma jaman Hindu kuno niku lak cara wis Hindu lawas lah ngoten lho, cara ngoten. Nggih. Beliau itu laki-laki apa perempuan? Sing mriki wedok. Estri. Mbah Longgor niku dijuluki Mbah Longgor. Mbah nganti mati gak rabi. Ngoten lho, jenenge sakjane Jobranti. Berarti beliau itu berasal dari Majapahit, Mataram. Mataram. Dari Mataram hijrah ke sini, tapi beliau itu seorang wanita tapi tidak kawin. Lah, sehingga meninggal di tempat ini. lah. Oh, seperti itu. Iku enten gandengane tengetan. Apakah beliau itu seorang pendekar, Pak? Ya pendekar lah, Mbah Balas niku lek mboten mempunyai kelebihan kan mboten wis jalmu moro jalmu mati. Padahal teng mriki niki kadang-kadang ketok macan, ngoten iki. Macan kan kodame kelebihane dhek, ngoten lho. Jadi makam ini sekaligus dijaga, Pak. Dijaga, disakralkan. Disakralkan. Tapi ya pirang wong ngoten lho mboten seluruh ngoten lho. Apakah di sini banyak penghuni-penghuni gaibnya seperti itu, Pak? Lho kuwi mesti kawal kathah ta. Ya. Apakah bapaknya pernah melihat sosok-sosok seperti hewan apa gitu? Enten jaran, enten ula wong anjene tiyang anjene wong anjene omahe iki ya. Ngoten lho. Ngoten nggih jaran niku kirangan tumpakane wong lawas-lawas. Kirangan nopo ngoten lho. Pak, boleh ditunjukkan ke sana, Pak? Monggo. Jadi teman-teman kita diantar oleh Mbah Asmati ya, atau selaku juru kunci dari makam Mbah Longgor ini, teman-teman. Jadi menurut Pak Asmati sendiri, sosok Mbah Longgor ini adalah sosok perempuan ya. Lan itu nate di apa? Dipayuki kali seng, mecetat mriku teng sawah. Oh, Ngoten. Lah terus ki ngopo, Mbah? Lho, soalé niki lak ngeten iki ibarate niki lak cara ngoten dugi doan didelok koyo gubuk elek. Nggih. Tapi dideki nang ati iso beningno ati. Ayem lho ngoten lho maksude niku. Dadine zaman sakniki lak tiyang niku lek empane ketok omahe elek lak menika disepelekno teh. Lah niki karepe ngoten. Wis bah tak sepelekno aku bah. Pokoke sing penting iso ngayomi anak putu ngoten lho.
Padahal kalau dilihat dari gaibnya, ini merupakan rumah yang besar gitu. Iya. Itu. Mungkin dulunya istana Kang ini. Kang. Lah, ngoten lho. Cuma kata itu kok njopo wong wis mata biasalah, enggak. Oke. Niku nggih gobung ngeten iki, ngoten. Mungkin bagi orang-orang yang punya indera keenam, mungkin yang melihat ini adalah bangunan seperti istana Nggih, gitu, nggih. Pak. Biyen punya kelebihan ngoten nggih. Oke. Pak, biasanya yang datang ke sini tuh orang mana saja, Pak? Enten Mojokerto, enten Jombang, kawasan yang monco kota lah ngoten, ngoten lho. Oke. Pak, biasanya orang jauh-jauh itu datang ke sini tuh biasanya minta apa gitu, Pak? Nggih mboten semerap lah njaluk kan orang pribadi kan njaluk kan pribadi cara dalam hatine dhewe. Nggih, Ngoten lho. nggih. Dadi lek cara-carane ya ngobong 200 napa tamenyan, tak kembang. Ah, njaluke niku kan nggih pribadi mboten kena diutarakaken kula ngoten lho. Terus di sini, Pak, apakah Bapak pernah melihat sosok-sosok gaib, Pak? Nggih nate nggih antara nggih wong wedok niku kula lek dalu niku kadang-kadang mboten saged tilem niku digengken mriki. Teng mriki nggih namung rokokan tok. Kula rokokan terus balik pun turu angkles. Dadi cara ngoten ya kaya disusul ngoten lho. Kengken nemani, ngancani cara kaya ngoten. nemani. Lah niku kula ndabel turun niku jange. Oke. Tapi ketika panjenengan berada di sini, apakah pernah melihat yang penghuni sini, Pak? Lek wong mati nggih memang wis elek lah cara ngono wong mati cara ketoke kliwer ngoten niku biasa. Berarti termasuk tanda-tanda oh iki jangene wong mati ngoten apa? Lho mboten. Mboten. Lek enten wong mati kula koyo semerap, amene nek wong mati, tapi mboten semerap siji-sijine. Oh, sudah ada tanda-tanda itu, Nggih. Pak, ya. Pak, berarti makamnya yang ini, Pak. Nggih niki. Pak, ini kan anu Udah seperti gundukan tanah. seperti gundukan Nah, tanah. niki terus yang sepuh-sepuh wong kula kan kantun nerusaken nggih ya. Nggih. Lek unduk-undukan niku dukur. Desa Ngampungan iki loh jinawi, cara sandang pangan iku masyarakate mboten resah, ngoten lho. Seneng. Ngoten. Sedih ngoten. Ngoten, maksudnya lek gumuke niku dukur. Nggih. Niku mertandakan cara koyo nandur pari, Oh, nandur subur. apa niku mboten enten omong, Berkah. ngoten lho. Oh. Berarti gembira lah, ngoten lho. Gembira jadi. Ngoten lho. Pak, terus ini apakah zaman dulu ada batu nisannya? Mboten enten. Mboten enten nggih. Mboten enten. Niki usaha kula kali bola-bola niku damel napa? Kula imbangaken kalih jamane. Oh. Lah niki lak zaman mboten zaman londo boten niki. Nggih, nggih. Hindu nih, Hindu kuno. Oh, berarti awal dulu ditemukan batu bata ini di sini, Pak? Mboten teng etan mriku. Oh, Terus kula bola-bola kali niku dipindah. pindah mriki ngaten cake. Anut kalih lurine umur-umurane tiyange ngoten lho. oh, nggih, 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 nggih. Terus zaman dulu waktu ditemukan itu ada simbol apa, Pak? Seperti kayu apa gimana? Niki jen gerumbul terus tiyang sepuh-sepuh ya. Nggih. Gerumbul dibong niku mboten makan. Hmm. Dibong mboten makan. Terus akhirnya nggih tiyang sepuh-sepuh dirituali lah ngoten lho. Dirituali akhirnya oh eneng-eneng enten. Terus ten mriki napa enten benda-benda pusaka sing sering muncul ngoten niku? Lek kula mboten nate di napa ketoki pusaka-pusaka ngoten. Nggih. Lek nate kula nggih wong tiyang lak nate sumpeng ngoten. Nggih. Terus deng-deng awan ngoten iki nglendang. Kula ditawani dhuwit. Kula mboten purun. Lah pripun? Lah kula kan nggih wong ditawani dhuwit kan awakmu butuh dhuwit ta. Ya enggak dhuwit tapi dikek aku ngono. Ngoten lho. Kan dhuwit mboten kerja. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Ten mriki napa setiap setahun sekali niku diadarno nyadra? Nggih, Ngoten nggih. suro. Oh, suro. Suro. Nah, suro niku diadakan pesta gede-gede mriki. Karena apa niku cara horeg ngantos enten 15 selikur tas niki, selikur horeg ngoten lho. Son-sonan niku. Nggih, niku nggih cara meringati leluhur-leluhur ngeten iki. Oh. Nggih, nggih, nggih. Terus mriki tradisine niku nek memperingati leluhur malah damel son horeg niku. Nggih. Oh. Nggih, nggih. Pak niki dibangun niki
Sekitar tahun pinten Pak niki enten Iki bata-bata. nggih sekitar pinten tahun nek kata belasan lagi 15 tahunan ben. 15 tahun. Terus bapaknya sebagai juru kunci makam ini sudah lama Pak? Kula niki dadi juru kunci nggih ya. Empun petang lurah. Lah lurah niku pinten? Sak lurah niku pinten? Lah kula niku siyen niku izin kula tuku wong. Kula pun oleh mandat jane. Nggih. Cuma iku kula izin kasih enom terus tuku wong bayari. Wis sampeyan niku engko tak bayari. Nggih sing damel resik-resik. Nggih, ngoten. Terus niki makam Mbah Lontor itu seorang wanita pendidikan sakti Nggih. berasal dari Mataram. Lara. Lah Mbah Longgor niku mek julukan. Oh, julukan. Lah asine nggih jenenge niku sinten Jobranti. Jobranti. Lah Longgor Mbah tuwek Longgor kan ibarat kaya piring Longgor piring tuwek ngoten iki kasih. Lho, Nggih. ngantek tuwek gak rapi diceluki Mbah Longgor. Dene sampai mati perawan iki. Beliau itu kira-kira beragama apa Pak? Hindu. Hindu. Oh, Hindu. dia Hindu. Berarti ya bener ya. Era-era Mataram Islam. Mataram Mataram kuno. istilah Mataram kuno. Mataram kuno. Mataram kuno. Lebih lampau ya. Hindu kuno. Hindu kuno. Ngoten lho. Istilah cara ngoten pun tahun pinten mboten niku cara Nggih, nggih. niku. Nggih, nggih. Berarti sosok Mbah Jobranti ini apakah masih saudara dengan Mbah Sampurno yang ada di sini, Pak? Bukan saudara. Tapi teman setujuan niku lah dadine apa nggih? Sepeguruan. Oh. Nah, sepeguruan lah sehati sih Nggih, nggih. ditugasaken mriki kali tengetan mrika wali teng Daukur teng Tegal Mbah Woro niku. Niku Mbah Woro nggih kula damelaken ngeten cemahe tebih teng Tegal. Ngoten lho. Oh, berarti ten pirkanten malih. Enten Mbah Woro termasuk melok karangan, melok jeruk. Oh, nggih, nggih, nggih. Terus di Sumberdadi nggih wonten, Pak? Sumber Niku- dadi niku cara urut-urutan niku cara wong sekolah sanes niku ngenten sing niku Mbah Wonojati. Nggih, Mbah Wonojati niku. Mbah Wonojati, telokane Mbah Gundul niku. Niku nggih satu perguruan dengan Mbah Longgor ini atau gimana? Mboten sanes. Cuma nggih cara ngoten dhek wis melok wilayah mriki dadine ya napa nggih cara ngoten cara setujuane niki. Nek sepeguruan iki Mbah Longgor, Mbah Sampurno, Mbah Woro sing setunggal niku. Kula nanti dipamiti jalan suatu saat kon mesti bedhok aku ngoten lho. Soale kula saged cerita niku mek sing ngomong nggih si niki ngoten lho. Nggih. Ngoten lho. Pak, niki kan gundukan tanah ini dalamnya apa Pak? Dalamnya niku mboten nate-nate sing semerep dah. Jadi awal ditemukan makam Mbah Longgor ini nggih seperti ini Pak dari dulu. Cuma mboten enten iki nih ngoten lho. Oh, Ngoten. nggih, nggih. Mboten enten botoke. Nggih. Jadi boto iki mboten awalnya mboten dugi mriki Pak nggih. Mboten. Awale candi kuno mbiyen. Ditemukan di Sebelah wisata. Oh, wisata Pandan Siling Nggih. itu. Oh. Sebelah timure tetek jembatan niku. Nggih, nggih, nggih. Nggih kula sing nemokaken wong kula kirangan nggih cara wong wis didampingi kali bae-bae ngeten iki. Nggih, Kula kok nggih. mempunyai kok duduk teng mriku kan. Oh, ngoten. Berarti jenengan niku Pak, enggak ada filing-filing ngoten. Kita Nggih. duduk nduk kono ngoten niku. Nggih. Oh, berarti jenengan niku termasuk diikuti leluhur, Pak. Nggih. Nggih ngeten lho nggih. Kula niku muni diikuti engko jare menyombongkan diri. Nggih. Ya. Nggih. Mboten diikuti kok lek golek iku penak ngoten lho. Nggih, nggih. Ngoten lho. Dados sing ngoten niku jenengan enten tanda-tanda iku nduk kono duduken nenek situse Nggih. ngoten. Mpun ditutuhi. Masih enten suruhan arak-arak ngoten kuwi enten nyurati kula. Cara ngoten cara desa ngampungan lek gak gelem eling ambek aku ditenono. Ngoten niku kula sing niku kula nganti lah ya mbok golek wong liya apa ngono. Nggih. Berarti jenengan apakah termasuk punya indera keenam gitu, Pak?
rodoke tapi tipis. Soalnya jenengan bisa melihat ada tanda-tanda, oh di sini ada situsnya, ada makamnya yang terpendam. Iki rodok titik-titik ngoten lho, cara belajar. Pak, berarti di sini tuh sosok gaibnya itu ada macannya itu ya. Lah, macan itu bukan sosok gaib. Istilah cara sampean itu mempunyai ilmu yang tinggi, ya. Kodam, percaya kodam sampean? Nggih. Lah, kodam itulah timbul macan. Ngoten lho. Wonten wonge sing timbul macan, kodame. Ilmu sampean sing rupa kodam, Nggih. rupa macan itu. Gede macane yan. Nggih, dados niku termasuk kodamnya Mbah Longgor apa gimana, Pak? Kodame Mbah Longgor. Kelebihane Mbah Longgor lah tiange mati lah otomatis ilmu donga ini sembarang kali lah katut mati sih. Mati lho. Dadi ini berupa macan ngoten. Pak, napa ten mriki niku pernah enggak orang meminta kekayaan? Lho nggih enten mawon ta wong diarani bagian tipe ritual. nggih enten. Nggih niki goleke lek sing ngekeki ngoten niku biasa mboten Mbah Longgor. Kan mesti enten Nggih. pati lan apa dadine biasa rupa ula. Nggih. Ngoten lho. Nek jenengan pernah diceritani, aku tahu ritual yang kini sukses. Mboten. Nggih, tapi wong tiyang niku lek pun sukses nggih kathah bola-bola niku. Ayo tak golekne kono ngono. Tapi lamun sukses nggih repot, lali, gak iso ngoten wis. Biasa ngoten. Napa pernah Pak ten mriki niku enten tiyang banjaan syukuran? Lho. Mas cara ngoten mriki niku sing banjaan syukuran niku nggih mboten separuh, sepertiga masyarakat lah ngoten. Cara ambane masyarakat niku 100 ngoten. Nggih sekitar 40 lah yang melu niki ngoten lho. Nggih. Itu waktu banjaan itu ada hajatan apa gitu, Pak? Suro, Nggih. wong duwe gawe. Ngoten niku. Lek desa pasti yang gak ada damel niku kadang enten sing mriki, kadang mboten ngoten lho. Oh, nggih nggih. Lek kula nggih tetep mriki. Enten tiyang enggak ada damel ngoten nggih. Nggih. Kadang enten tiyang kirang syukuran nopo tah nopo ngoten terus berhasil terus akhirnya mriki ngoten. Nggih, nggih. Terusnya mungkin kata sing berhasil dan mriki setelah ziarah terus pancaan mriki ngoten Pak. Nah, ngoten niku. Nyatane cara semerap kula nggih namung kendure. Ngoten niku. Nggih nggih. Terusnya jenengan sing ngujupaken ngoten niku. Mboten nggih kadang enten sing beto tiyang, kadang mboten ngoten lho. Tapi kula niku namung tadah dene mboten enten sing niku nggih siap ngoten tok lho. Berarti di makam ini Bapak sendiri belum pernah menemukan atau menjumpai sebuah benda-benda pusaka ya, Pak? Kula ngeten. Sampeyan tak ramut, aku aja diketoki, aja dikeki. Wis perasaan ae. Nggih nggih. Ngoten lho. Kayak apa aku dikeki lek kok gubuk kabeh ngeramut lho. Nggih. Dikeki pusaka mboten enak-enak lho pusaka niku. Lah lek mboten tak ngeramut ki awak dhewe mati, anak putu sing kenek. Ngoten lho. Nggih. Cuman ada, cuman bapaknya tidak mau. Iya. Enten. Berarti ada pusakanya. Cara Mbah Longgor, Mbah Pundi, Mbah Sampurna mriku tambah niku. Cara ngoten sing para tiyang Senopatine. Berarti Mbah Longgor iki mungkin termasuk niku pejabat kerajaan mungkin bisa jadi, Pak. Nggih. Nggih. Cara ngoten. Wong lek ngetoki macake kaya ledek ngoten niku lho. Sapa? Sinden lan napa ngoten. Oh, nggih. Jarian ngoten. Lah. Coba Bang. Kurang. Ngoten niku wonten doa-doa tertentu, Pak. Bakal Nggih. bakar. Bahkan iki kula keren mboten doa. Lah lek asli betul dengan griya nggih berdoa tah. Nggih enten makane enten tiyang yang muni musrak musrik ngoten nggih ya. Tapi kula nggih kula tantang
Musrik ki apa? Ayo tak wuri ngobong. Gak musrik ngono. Musrik ki yo tangkemmu maca Fatihah, atimu mlakrek iku musrik. Dan iki lak pewangi niki lek sampeyan ngratiru wangi mempunyai keyakinan tak bisa konsentrasi secara wong niku. Nggih. Mudah nembus lah ngoten lho. Terus ngoten iki di damel wangi-wangian Nggih. media untuk berdoa itu Pak. Nah, ngoten lho. Soalnya kadang ngono ku diarani obong-obong dupa ngene-ngene. Musrik ngoten lho, kula mboten trima kula. Kali musrik iki ya apa ngoten lho. Wong kula niki lek pas megengan Kakajeng Riyadin ngoten niku nggih. Kula semati dupa sak meten niku lho. Nggih. Matine niku 2 dina suwengi. Niku. Pak, berarti ini mungkin ada sesuatunya Pak ya, kok banyak bunga-bunga itu Pak. Nggih. Di dalamnya. Nggih niki lak ngene iki cara kembang-kembang niki cara kados jenengan. Cara istilah nyadran niki ya. Nggih. Terus berhasil ngono langsung niku biasa terus napa? Syukuran ngoten lho. Cuma niki lak mboten kena dijalui cuma lantaran. Nggih. Ngoten lho. Dinten napa Pak biasanya sing rame niku? Nek rame niku Jumat Legi. Oh, Semar lagi.